nggih. Nggih ngestakaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep yen iya ya iya. Yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap. Wani ora? Wonten. Nek ming nyemplung kawah wae wonten. Pun mboten napa-napa. Kula urip ya ming doyak-oyak dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung nang kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Oh, bagus. Oh, Astaka swala sira bertapa, swalu gembol, sumorante. Hawela. Lho. Iki ora pangling kaya rawuhe Adipati Harya Sengkuni. Ana ing pertapan Sukalima di Janur Gunung Kadingaren. Adipati kersa rawuh ana ing Sukalima. Padha kanthi harja sak tindak ing Adipati Harya Sengkuni rawuh ana ing pertapan Sukalima kene di Adipati Harya Sengkuni. Iya Kakang Durna. Tansah winantu ing Suka Basuki praptaku ning Sukalima niring Sambikala. Aku ngaturake pudya pangastawaku wae katur ngersaning Kakang Prembaning Sukalima. Oh iya tak tampa Dik Patih tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana ya Di. Iya tak gegem dadiake jimat. Sapa ingkang minangka dadi ruwangmu rawuh ana ing pertapan Sukalima? Aku mung ijen wondene kepareng nderekake ya ming anak-anakmu para Sata Kurawa. Lho, lah kok ora mbok aturi supaya munggah ana ing pertapan Sukalima jere kene kuwi papan pasinaoning para Kurawa. Kene kuwi papan pamulanganing para Sata Kurawa. Kena ngapa kok dadak mbok papanake ana ing pelataran pertapaning Sukalima? Mengko ndak malah ngewu-ewu nggonku bakal rembugan karo Kakang Penemban Durna. Merga sampeyan ngerti dhewe solah slaganing para Sata Kurawa watak wantuning Kurawa kuwi rak keladuk wani kurang geduga monggo akeh-akeh padha ninggal tata krama padha ninggal unggah-ungguh mengko ndak malah pating cruwet kaya bedet sewu menebo pategalan jroning pertapan Sukalima mula ora ana ingkang ndak keparengake nderekke sowan ning pecrabaan pertapan kene Kakang. Oh ya wis nek kaya ngono ya wis prayoga. Malah iso manteng nggone awake dhewe mengko bisa rembugan jumbo kalawan apa ingkang bakal mbok aturake marang ngres ana ing ngarsaku Dipate. Iya Kakang Premban Durna. Nuwun sewu Rekinopati ing abdipun Asatama kepareng kula ngaturaken sembah pangabektinipun ingkang abdi kunjuk Sandhapada Paduka Gusti kula ing kepatihan Plasa Jenar. Iya Satama sira atur bekti kelawan aku wis ndak tampa ora liwat pangestuku tampanana. Lha pundi nggo jimat paribih dayana ning kasantosan paring pangestu Paduka Gusti Plasa Jenar amawakono kabagyaning gesang kula Gusti Patih Harya Sengkuni. Sawise santata nggone Dik Patih rawuh ana ing percabaan pertapan kene aso ingkang dadi napas katon apa sasat ingkang dadi riwe yen mbok keparengake aku tak nyuwun dawuh ya Di. Rawuh ana ing pertapan Sukalima kene apa pancen saka kersaning Adipati Sengkuni pribadi? Apa pancen sira kuwi diutus dening anak Prabu Duryudana? Ingkang sepisan aku ngaturake sira-pira keluputanku nyuwun pangaksama ya Kakang. Sowan kowe iki ora saka kok pribadiku dhewe. Nanging aku sowan iki pancen diutus dening anak Prabu Duryudana ing Ngastina. Lho. Ana apa Dipati? Lah kok dadi anak Prabu Ngastina utusan lawan Adipati Harya Sengkuni supaya rawuh ana ing pertapan Sukalima. Apa aku nandhang keluputan tumraping negara Ngastina? Yen to pancen Begawan Durna kuwi nandhang luput tumrap negara Ngastina, dosa apa ing bakal ndak sandhang? Aku ora bakal selak. Nanging yen to rawuh Adipati Harya Sengkuni kuwi bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Begawan Durna. Terus aku tak takon karo sampeyan labuhan apa sing wis tak tindakake tumrap negara Ngastina? Aja kaduk ati kajron penampa. Yektine praptaku ning Sukalima kene ora kok bakal paring dedukan kelawan Kakang Premban Durna. Kuwi bakal babar pisan ora. Uga ora bakal paring kanugrahan saka anak Prabu Ngastina marang Kakang Premban Durna. Kuwi ya ora. Lah wigatine apa? Ana sewiji-wiji ingkang dingendikake dening anak Prabu Ngastina ingkang bakal katur marang Kakang Premban Durna. Lho mestine cukup nimbali Begawan Durna sowan ana ing negara Ngastina.
Jeraku iki Nayaka negara Ngastina. Aku kuwi Punggawa negara Ngastina. Samangsa-mangsa dikersake sowan ora bakal badal dawuh anak Prabu Ngastina. Lah kok dadi Adipati Harya Sengkuni ingkang raya-raya rawuh ning Sukalima kok beda lan adat ingkang wis. Aku dhewe durung ngerti ning sing wigati aku tak ngaturake apa kang dadi wigatiku diutus dening anak Prabu Ngastina. Kene Adipati rada maju kene. Aja nganti duna dungkap nggonku bakal nampa pengendikaning anak Prabu Ngastina lumantar Adipati Harya Sengkuni di Adi Sungkeni ing Plasa Jenar. Handrah ingkang Puswita rum kasiliring samirana mrih sekar kadung ngas kandanyo maweraras renaning driya sejatine ngene ya Kakang. Mataku ning Sukalima iki nyambung ngendikaning anak Prabu Ngastina. Kakang Penemban Durna ngerti dhewe. Pendak-pendak Ngastina ngadani pasewakan, pendak-pendak Ngastina ngadani pepanggihan ing marapatan negara Ngastina. Sing dirembug ora ana ile kejaba mung matine para Pandhawa. Lan ngerti yo nganti tekan dina iki penggali anak Prabu Duryudana kuwi ora tentrem, ora jenjem, lan ora kepenak nggone dadi nalindra ning negara Ngastina. Merga Pandhawa isih urip ana ing alam padhang. Mula tumuli aku didhawuhi dening anak Prabu Ngastina ngelingi yen to Pandhawa kuwi murid sampeyan, Kurawa kuwi ya murid Sukalima. Mesti wae Kakang Penemban Durna minangka dadi guruning Pandhawa kuwi sak tenane. Upama sampeyan kuwi gelem jujur, mestine Kakang Penemban Durna kuwi ngerti karo pengapesaning Pandhawa. Lah, gandeng ingkang dijangka dening anak Prabu Ngastina kuwi patine Pandhawa. Kakang Penemban Durna saiki disuwun supaya ngatonake dharma bektine marang Nalindra Ngastina lan tresnane marang negara Ngastina lan minangka dadi Nayaka lan Punggawa. Sampeyan didhawuhi supaya ngendikake pengapesaning Pandhawa kuwi janjane menyang endi. Yen Kakang Penemban Durna wis paring dawuh, mengko sing makarya utawa sing bakal tumandang para Sata Kurawa, Kakang Penemban Durna cukup paring pangandikan wae. Merga aku ngerti, sampeyan kuwi brahmana, sampeyan kuwi guru. Ora ana jamak lumaring ngatasé guru kok mentala karo siswane. Jaga marang asmaning Kakang Penemban Durna supaya tetep arum mangambar. Aja nganti kelepetan dedusan merga saka anggone Kakang Penemban Durna bakal paring pepati kelawan Pandhawa. Cukup Kurawa sing tumandang ning Kakang tak aturi jujur. Janjane pengapesaning Pandhawa kuwi menyang endi lan sapa? Wis, kuwi sing dadi sedyaning Patih Sengkuni sowan marang Sukalima. Saiki tak suwun Kakang Penemban Durna paring dawuh kelawan aku. Mengko yen wis cetha dawuhing Kakang Penemban Durna bakal tak aturake anak Prabu Ngastina. Sampeyan iso ngaturake kringkianing Pandhawa wae tak kira
wis dadi bombong bungah penggaling anak Prabu Ngastina kok Kakang Prembandurna. Lole. Kenthos waluh gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Oh, lah ora ngimpi apa-apa kok dadi lelakonku kaya ngene ya, Dik Pate. Kok sampeyan dadak paring pangandikan kaya ngoten? Lho, mestine ngoten. Upama kula menika dipun dawuhi munggah gunung yen perlu jegur segara. Upama Begawan Durna menika dipun dawuhi supaya manjing telenging geni sing murup, kula ora bakal wegah. Kula saguh wonten menika ingkang dawuh inggih menika anak Prabu Ngastina. Ning sareng sampeyan nika paring dawuh ya Di, panjenengan ngendikake piye to keringkianing para Pandhawa? Oh, jujur wae, mak tratap atining Begawan Durna. Mak tratap atiku. Merga saka rumangsaku kuwi dudu pegaweanku, kuwi dudu ingkang dadi kewajibaning Begawan Durna. Koseta. Kok sampeyan iso ngendika dudu pegawean sampeyan? Pegawean kula niku mung mulang para Kurawa lan mulang para Pandhawa. Kula menika guru. Jarwa dasa ing guru menika iso digugu lan ditiru. Sawenehe ilmu ingkang kula duweni sing tak duweni tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Wewangsaning kawruh sing wigati lan sing migunani tumraping urip tak paringake marang Pandhawa lan Kurawa. Lah kok dadi Durna kok kon mateni karo murid dhewe nika piye to, Dik Pate? Kula lek arep nglakoni pripun? Sampeyan mboten kudu mateni Pandhawa. Ming ngaturake keringkiane, lak ming cukup to. Kepenak kok Kakang. Ora usah dadak digawe repot, ora usah dadak digawe angel. Sampeyan ngendika yen Pandhawa kuwi matine dingenekke utawa dingonokke. Niku mengke sing mangkat makarya aku kalih Kurawa, mboten sah sampeyan sing kudu magang karya. Sampeyan mengendikake seranane Pandhawa mati niku piye? Lho, perkara kula mung ngomong, ning niku dadi jalaran mati ning para Pandhawa. Niku embane kaya dene, kula menika ora mangan nangkane ning gabul pulute. Tegese kula ora tumindak, ning kula nyandang dosane. Niku mboten apik, Dik Pate. Wis to, sakniki ora sang rembug perkara apik karo Allah. Apik karo Allah niku wis ana ket biyen dereng sampeyan wonten ing alam padang niku donya niku entene ming werna loro. Apik Allah bener luput padang peteng bejo cilaka pun ngoten mawon. Saiki kok dadak ngrembug perkara apik karo Allah. Sampeyan mangendikake pripun carane? Oh, lole. Niki mboten rampung dienggo lole-lole. Niki sampeyan mang paring pangandikan nek ming lola-lole ngoten niku mengke ngentek-entekke wektu. Kula kudu piye, Dik Pate? Sampeyan mang paring pangandikan. Nek kula ora gelem ngandhakake kringyaning para Pandhawa, tegese Kakang Prembandurna Lemeru Ngastina menika ming lair batine sampeyan ngrangkul Pandhawa. Niku bakal dadi dukaning anak Prabu Ngastina. Nek kula ngandhakake kringyaning Pandhawa nika nun sewu lho, Di, amit lho. Kula kok cengkah karo ati kula dhewe. Cengkah perkara piye? Pandhawa niku siswa kula. Mongko siswa menika kula rangkul kaya dene anak kula dhewe. Kaya dene anak kula dhewe. Kula tresnani. Lah kok dadi kula ajeng mentala ngandhakake kringyaning para Pandhawa. Niku ora padha karo kula niku wong sing ora duwe rasa kamanungsan. Jaman saniki kok ngrembug rasa kamanungsan. Pun to. Saniki niku akeh menungsa sing kelangan rasa kamanungsan, ning satu kewan malah kewalik duwe rasa kamanungsan menika pirang-pirang. Pun sampeyan saniki mengendika keringyaning Pandhawa niku teng pundi? Nek sampeyan boten purung paring pangandikan, kula tak wangsul teng Ngastina, kula tak bali teng Ngastina, apa sing enten teng Sukalima niki arep kula aturke dening Sinuwun Prabu Ngastina. Tertentu panjenengan entuk duka, gedhe-gedhene sampeyan bakal nampa pidana saka anak Prabu Ngastina. Oh, lole meneh. Astaka swala. Nah, mbok ganti. Sela bertobo selalu gembol sumorante hawela. Nah, mbangane lole mbok hawela. Kok mengelola lole. Dadi suduk gunting tatu loro. Ha cetha. Nek diingkupke ya ming siji tatune. Oh iya, nggih Dik Pate ya. Pun kula akoni. Kula rumangsa isa mukti ngawibawa Nyakrawati mbau denda kaya ngeten iki. Kaya ngene sing kula rasake babagan derajat pangkat blanda donya Sukalima ora kurang niku saka peparing anak Prabu Ngastina. Mula nek nganti kula menika nyelaki dawuh anak Prabu Ngastina, oh terus Durna niku pancen wong sing ora
ngerti rasa matur nuwun karo sing peparing kalian kula. Nah, rak ngoten. Tegese kula wis ayem sik. Le diutus dening anak Prabu Ngastina niku kula entuk gawe. Pun mangendikake kringgiyane Pandhawa niku enten dumunung enten sinten? Puntadewa apa Werkudara apa Janaka apa kembar? Nek miturut kula kringgiyaning Pandhawa menika nuwun sewu mboten wonten Dik Pati. Sik to. Kok mbon ora ana pripun? Lho, nyatane ora ana. Dijukuk saka pundi mawon? Cobi. Ternyatanipun nuwun sewu. Pandhawa menika urip ning alam padang menika ndarmakaken gesangipun kagem kesaenan. Tetulung marang sak pepadaning urip sing ditindakake dina-dina karo Puntadewa sakadang anak kula para Pandhawa menika namung dedana dhateng sesaminipun agesang. Paring sandang wong kawudan, paring teken wong lunyon, paring payung wong kudanan. Mongko tanpa pamrih jagat menika ngantos kebrebeken ngantos kumandange dhateng para Pandhawa. Donya menika nganti kebrebeken kumandange para Pandhawa. Yen para ratu padha keputangan budi merga negarane tau-tau dislametke dening para Pandhawa. Yen para Brahmana padha tresna kaliyan para Pandhawa, merga Pandhawa menika tabri wirid, tabri sinau, tabri manembah babagan ulah kapitadosan utawi kapercayan. Nggih. Nek wong Karang Pradesan menika tresna karo para Pandhawa, menika merga Pandhawa menika tansah memulang olah tetanen dhateng wong Karang Pradesan. Wekasan menawi wancinipun panen tuwuh matikel-tikel asilipun wekasan sami keputangan budi kaliyan para Pandhawa. Saniki arep dijoko saka ngendi? Arep digayuh patine saka ngendi cobi? Manggagas. Nuwun sewu lho Di, wong apik niku akeh sing tresna. Mula nek ana nganti ana wong bakal jangka alane wong apik niku nuwun sewu mesti dikabarake karo sing bakal dijangka patine niku wau. Mula nek cara kula sampeyan arep jangka patine para Pandhawa niku aja kandha sapa-sapa. Merga ketoke wong niku mungsuhi karo para Pandhawa, ning jebul keputangan budi karo para Pandhawa. Wekasan ngerti nek sampeyan bakal mateni para Pandhawa terus dilaporke karo wong niku wau. Lah konangan. Wekasan Pandhawa wis tata-tata samapta gati sawe gawe diri. Gawe tameng supaya ora iso dikrenah patine. Lho niku nggih mboten? Sampeyan niku nuwun sewu arep mateni Pandhawa kok dadak omong kono-kono akar mateni Pandhawa akar mateni Pandhawa. Ha konangan. Nek kira-kira gawe tumindak ala menika aja omong-omong, meneng mawon terus dijangka karo sing ajeng dikrenah sindrakane niku mboten sadya omong karo wong kono-kono. Ning mboten wong Kurawa niku watake umuk, Kurawa niku watake sombong, Kurawa niku anake sesongaran. Nek arep duwe gawe, arep jangka gegayuhan mesti dikandak karo wong kono-kono. Men dikira wong gumendhong, men dikira wong waelok. Nggih. Nggih pripun? Kandhane kok nggih. Terus saniki kula tak takon. Pun ngeten mawon, nek Pandhawa 5 niku ora ana ringgihe sakniki kula tak takon, Puntadewa niku ringgihe wonten pundi? Mboten wonten. Mboten wonten kringgiyane Puntadewa. Merga Puntadewa niku jenenge wis Puntadewa. Punta menika luhur, dewa niku wis ngarani. Keluhurane Puntadewa niku ngungkuli para Jawata. Merga tumindake apik. Nggih ta? Tumindake bener, tumindake becik. Ngoten. Sapa sing ora keputangan budi karo Puntadewa? Mula Puntadewa niku nuwun sewu. Klebu sawijining ratu sing disebut Getihé Putih. Merga saka sucine lair lan batine. Ati lati makarti nyawiji menika Puntadewa. Aja kok bondo donyane dijaluk karo wong liya. Nuwun sewu. Nadyan derajat pangkat Kanalendran dijaluk karo wong liya, Puntadewa ikhlas. Aja kok derajat pangkate Drupadi bojone dijaluk wong liya diwenehke kok. Aja kok bojone pati uripe dijaluk karo wong liya diwenehke. Niku Puntadewa. Mula ora ana wong sing sucine ngungkuli Puntadewa. Nika nek pun nesu medeni. Nika gadah wujuding kalung sinebut kalung robyong. Nika nek kalunge nganti senggol kali Puntadewa, wah nika dadi brahala gedhe banget niku sing pengguri sampeyan niku. Nek ming ngemplok sirah sampeyane pisan. Nggih. Mengkaya sate kere. Puntadewa, Werkudara ya ora duwe kelinggihan. Werkudara ya ora duwe kriyan. Niku arep wong agal, growal, ora iso basa, ora iso ndodok, ora iso unggah-ungguh, ora iso tata krama. Ning sapa satria sing tau ketemu karo dewane dhewe? Mung Werkudara. Saka sapa? Saka. Iya. Percaya aku. Lho, ngelmu kasampurnan kawula panunggal sastra cetha paripurning wangsit.
Sastra Jendra Pangruwating Diyu menika Werkudara kagungan. Arep wong gedhe dhuwur kaya ngono kae, wong kasar kaya ngono kae, ning ngono iki nyebutake atine ngerawet ngungkuli jejaroting asem. Mula atine lembut niku Werkudara. Tur kagaduhan kekuatan ingkang gegilani. Sapa ta sing arwani karo Werkudara? Kurawa 100 niku mlumpuk kabeh genjot karo Werkudara. Nek ra mutar mbok kula delok wonge. Janaka. Janaka saya meneh nika larangi jagat lancuring bawana. Lha matene Janaka ajeng cara pripun? Ajeng mangpateni ajeng mangobong dewaning geni niku mara tuwane Janaka. Ngerti mantune mati diobong duripke meneh. Ajeng mangpateni cemplungke segara dewaning segara niku mara tuwane Janaka. Ajeng mangpateni mang pendem dewaning bumi mara tuwane Janaka. Mudhar ora kowe? Susah to pikiran sampe? Nggih. Angel nggih. Angel, mula rasa digarap. Senengane kok. Ning nek liyane Pandhawa niku apa ya ana sing bebetengi Pandhawa? Lho, wonten Dipati, wonten. Sapa? Siji Natandrawati, loro Semar Badranaya. Sapa sing arep ngungkuli kekuwatane Natandrawati? Menika panjalmaning Wisnu, dewa sing tukang nentrepke jagat, dewa sing tukang ngandum kabagyan. Niku Bathara Wisnu manjalma sajuga angganing Natandrawati. Mula Natandrawati menika nuwun sewu. Menika angel dijangka kringkianipun Natandrawati. Merga lantip panggraitane, panjenengane iso weruh lelakon sing dheweke ora ngerti, panjenengane iso weruh lelakon sing bakal kelakon. Panjenengan ajeng jangka patining Natandrawati wis pirsa dhisik. Lho, sengkune kok Kurawane arep mateni karo aku. Utusan karo wong-wong supaya nyegat laku sampean. Angel dijangka Dewate. Sulit. Sulit niku asu jengkelit. Angel. Nggih. Terus sijine liyane Natandrawati, Semar. Kula kok ketonto paduka kok pidato nggih mling-samlingse kok. Sumambrah. Pidato kok digatekke lho. Semar Badranaya. Lho, Semar menika arepa midrajate ngaceplek 8 saudara 3 saurupan. Wong batur saumpamane. Ning Semar niku kekuwatane ngedape-dape. Mula akeh sing padha nyebut pusaka bisa kandha jimat sing bisa ngucap niku Semar Badranaya. Jaman rumiyin Semar diboyong dening sinten kemawon. Saking negari Pancawati kepengin boyong ora iso, saking negari Ngastina kepengin boyong ora iso. Tumuli Semar nemtokke urip enten negari Ngamarta. Lah, wiwit dinten menika Pandhawa tansah luput senjata tawa tegesipun dipun jangka patinipun dhateng sinten kemawon boten saged kasempatan menika awit kekiyatanipun Semar Badranaya. Oh, nah mulane arep kepengin mateni Pandhawa niku nuwun sewu kudu iso nyingkirke Semar kalih Kresna niku bakal dadi srana patining para Pandhawa. Terus carane nyingkirke pripun? Kon pindah kontrakan. Mboten maksude nyingkirke niku dipateni. Pateh kok lambat banget iki. Oh, dipateni nggih. Mang ngomong, goleki saklare ngono, mang ngomong nggih, Pun. Menungso sing kudu dipateni. Nggih, ya kuwi Semar kalih Kresna. Pun niku mawon. Nek niku iso dipateni kula iso nemtokke Pandhawa niku bakal ringkih. Wong ringkih niku bakal gampang dipercaya. Ning nek Semar karo Kresna niku tesih meger-meger. Tesih cetha pocapane, cetha panyawange nggone nyawang glaring jagat esem ing bulan. Wah, taunana windanana. Nadyan dijangka kaya ngapa bebasan sampeyan njaluk bantuaning dewa. Mboten iso bagi patining para Pandhawa Dipati Sengkuni. Sigra-sigra yen permana kanca. Sigra ngrakit nawang sesangka. Nalendra mbek marwa sing sang katri gumulung mangrembak ing wadya Kura-kura reka kiri-kiri Prananggana magawe gelar
didemadaning cerabaan pertapaning Sukalima. Nalika semanten samya kendel sangya para cantrik manguyu jejanggan ingkang samya mangarsa mengersaning Sang Begawan Durna. Awit kaperbalan pangedikaning Sang Panipinandhita ing Sukalima dah nyuwang Durna nglenggahi kanyut pinangka wardu kanyut ujaran ganten para dujara wangeca nang durung abang kidul drumanding dasaring pertala. Kasaru geger jabaning pertapan samya alok yen pertapan Sukalima ana daya. Nenggih Panakawaning Pandhawa ora giling ora Semar Badrana ki ora Bagong nyerpepeh pindha sata metarangan. Tata trap silanira ngajamaken astanira kalih astanira pisan yen ngandika magawe apranta yen ngandika magawe apranta kentos walu gembol manyar-manyar juneng dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Dek Pate, pripun? Gawe kaget ati kula tak kira ana cantrik ingkang sowan. Lah iki ora mangling rak Bagong to Dipate. Wiladara. Iki kok aneh temen. Ing atase Bagong kok sowan ning Sukalima.
ning ati-ati lho Kang. Bagong kuwi wong Ndugal kewarisan kuwi anake Semar. Mula nek nganti mengko Kakang kuwi klera-kleru le paring pangandikan gedene nyocok atine Bagong, oh aja takon dosa. Bocah kuwi arep kaya ngono nek nesu gilani lho Kang. Mula tak gawe ati-ati ya Di. Iya sing ati-ati wigatine apa? Gek timbalana kae kok malah merem-merem kok malah turu bocah kuwi. Oh, mana kawan Bagong gawe kaget. Atiku dene kowe sowan ana ing Sukalima, janur gunung kadingaret. Monggo adat sabene kowe kuwi ora nate sowan ana ing Sukalima. Bagong kowe padha raja sak praptamu. Pana kawan. Pangestunipun Penemban Durna tansah winantu ing kabagyan sowan kula tebih saking Sambikala kepareng kula ngaturaken sembah sumungkeming pangabekti kula konjo. Oh iya tak tampa. Pangestuku tampanana ya Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe ndayanana ing kasantosan. Oh Dipatih, sajake rada lerem atine kok. Basane ya genep tata kramane ya unggah-ungguhe. Iki lagi pertama. Engko saya suwe ya saya sakarepe dhewe aku kuwi kulino karo Bagong. Bagong Padarareja sak praptamu. Patih Sesuki. Lah ra tenan. Sengguna lali Sengkuni winantu ing kabagyan sowan kula kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula konjur kena Patih. Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat Bagong Padarareja sak praptamu. Ndara Satama? Iya. Wilujeng Ndara bekti kula kunjuk. Iya, pangestuku tampanana. Nggih. Keng ibu pundi? Hus. Ngandel ora. Wis. Men kepengin kangen Tau tak nggo balapan jaran Wis, ngandel ora. Oh, Bagong kowe aja kebangetan ya, Bagong. Iki mapan ana ing Sukalima. Mula kowe kudu nganggo tata krama. Mekaten inggih Penemban. Kowe ana wigati apa? Apa sok wigati saka karepmu dhewe apa diutus karo bapakmu Semar? Sowan ana ing pertampan Sukalima lha kok dadi mengijen tanpa ruang. Nuwun sewu Penemban. Kepareng kula nglairaken dhateng gegembolaning ati kula. Lho, lha kok dadak sowan menyang Sukalima? Apa ora pantes kowe sowan menyang negara Ngamarta? Niki pancen pun dadi lenging ati kula. Kula kepengin sowan wonten ing pertapan Sukalima. Awit kula ngertos Penemban Durna menika mujudaken satunggiling guru mahaguru ingkang saestu lantip panggraitane. Sedaya sami mestani nek Durna niku ala, Durna niku elek, niku jane ora nyata, ming fakta. Anu napa? Niku ming napa jeneng kabar burung sing boten wonten nyatane. Ning tumrap kula Begawan Durna menika satunggiling pandhita ingkang lantip panggraitane tur tresna dhateng siswa-siswanipun. Buktinipun ndara-ndara kula Pandhawa nalika alit dereng saged napa-napa panjenengan kula wentah dados siswa Sukalima saniki sami lantip panggraitane dados pitataning satriya punjer-punjering para sinatriya piye iki mau kok turah omong-omongan kalimate wis kentekane mula kula pitados nek Begawan Durna niku pancen satriya linuhung linuhur linuweh Ndara Janaka saniki dadi wong sing pinter manah nggih ta beberapa kejuaraan disabet semua pialanya niku awit panggulawentah sampean iya pancen Janaka kae mulang manah aku terus saniki Ndara Werkudara duk nalika pados banyu degan banyu suci Perwitasari ya tirta pawitra mahning suci niku sampean sing maringi jaman golek ngelmu kasampurnan kawruh panunggal sastra patri cetha sastra cetha paripurning wangsit sastra jendra hayuning rat pangruwating ndiu
Niku sampean nggih peparing. Terus sampean didhawuhi supaya nyemplung wonten ing samudra. Ndara Werkudara nurut kalih dawuhing Begawan Durna, wekasan ketemu kalih Dewa Ruci, terus paring tirta pawitra maning suci. Kaya ngoten kok wong do ngandhani nek Begawan Durna niku elek. Eleke nggon ngendi kula tak takon. Asline sampean niku suci. Asline sampean niku pendhita asli, mboten kok pendhita mbiyeh-mbiyeh kaya sing kondang sakniki niku. Wah, Dik Pati mangrungokke niku Bagong iso njunjung derajat kula. Mengke riyen to. Mengke riyen ampun bombong atine sik, ken neruske ature ken neruske. Terus wigatine kaya apa? Nah. Sowan kula mriki menika penemban. Kula menika estunipun nggadahi raos susah ing batos. Merga kawontenan dusun kula menika sampun boten kanten-kantenan. Kawontenan desa kula, desane Bapak Karang Kadempel menika samenika sampun boten tentrem, sampun boten ayem, sampun boten rukun. Langkung-langkung wonten menyebarnya nggih menika gosip virus corona. Niku membuat resah para penduduk desa. Wekasan wis pokoke padha nungsang puyang gudel bingung. Gregeten kula tuku dayaju mbangane corona. Mangkel ora, saya suwe rak saya ora cetha to. Kok sik Bagong kuwi aja ngawu gawar ngawur. Terus piye? Nah, terus kula niku jane kepengin bangun desa. Bangun desa kula supaya pulih. Wong niku padha ngerti marang ketentreman, ngerti marang kerukunan lan ampun gampang disok-sok karo napa niku pawarta sing saya gawe memedhi tumraping para kawula. Srana kula kepengin bangun desa. Ning kula ngertos wong ajeng bangun desa niku mboten mung agalan tok, tegese ora mung kekuatan lahir tok. Ning muga kekuatan batin. Nah, mula saking menika dinten menika menemban kepareng mboten kepareng kula badhe suwita dados siswa panjenengan. Kula dados cantrik panjenengan lan mugi paduka Sang Maha Guru kula keparenga maringana wejangan ngelmu kekuataning batin tumraping kula menapa kekuatan batin kedah kula upaya wonten pundi papanipun. Kula pitados kalian Penemban Durna. Napa sarep pengendikaning Penemban Durna badhe kula nut, kula badhe ngestokaken dawuh. Cekap semanten atur kula nawi wonten lepatipun anggen kula mujatur kiranging parama sastra lan kiranging basa diagung pangaksami wekdal kula aturaken dhateng Bapak Pranatacara matur sembah nuwun. Piye, Kang? Oh, mangke riyen Dipati, mangke riyen. Niki wonten srana ning sampean mang meneng mawon. Oh, nggih. Lho, kok sik Bagong? Lah musuhe to karo Begawan Durna kuwi apa lahir batin? Serius. Lahir batin. Bumi langit dadi paseksen. Menawi ngantos kula mangke niku antaraning ati lan lati kali ati ora nyawiji sampeyan mangesotke kula. Mangsotke Bagong kere sak lawase. Kula kinten ket biyen kula nggih pun kere. Yen pancen kowe lahir batin bakal tak udaneni. Jernyatane yen pancen Begawan Durna kuwi nampa siswa ora milah-milahke siswa sing duwe derajat pangkat, siswa sing sugih apa sing miskin, nanging bakal tak tampa lahir batin nggonmu swita karo aku. Estu Penemban, tenan Bagong. Pola nyenengake matur sembah nuwun nika kula nggawa gula teh. Oh iya. Menika diaturke sakniki napa mengke? Mengko wae gampang. Nggih. Engko ndak kowe kabotan. Wenting kok. Wong mung seprapat-seprapat. Ya wis ora apa-apa, tak tampa wong kuwi jenenge tresnane murid karo siswa. Nggih, matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Lah ingkang salajengipun kula nyuwun dawuh, kula badhe kaparingan menapa dinten samangke kula nyuwun pangendikanipun Begawan Durna. Oh, Bagong kowe tak kandhani ya. Nggih. Iki mau aku karo Adipati Harya Sengkuni kuwi nedeng ngrembug bab impen. Lho. Ngimpi? Iya. Sampeyan ngimpi ngapa? Ditiliki teng 1001 malam mawon. Mengke teng mriku menawi impenipun kembang menika loro, menawi godhong menika 3 lajeng dipun wolak-walik mawon.
Panjen bocah nek wis tumindahe elek wis kaya ngono kuwi. Aku ngimpi iki aku ngimpi yen to kowe kuwi mangku Sang Hyang Rembulan Bagong. Weh, tegese napa niku? Kowe bakal entuk kanugrahan sing gedhe, kowe bakal entuk kabejan sing gedhe. Lan apa yang mbok aturake mau mbok menawa jumbuh karo impenku, nggonmu bakal dadi panutaning para kawula sak padukan Karang Kadempel nggone bakal mbok bangun mau. Sayekti iki mengko mbok menawa dadi srana kasembataning sediamu Bagong. Wah, jan tepat. Ora ana klerune. Ndekno Pandhawa kuwi ya akeh pendhita-pendhita sepuh. Begawan Nabiyasa kae ya pinter, ning aku ketoke ora srek suwita karo Begawan Nabiyasa kae. Terlalu halus. Aku golek pendhita sing kira-kira sok halus sok kasar. Ya gelem tumindak elek, ya gelem tumindak apik. Kok kayane cocok Penemban Durna. Iya, Bagong. Matur sembah nuwun Penemban. Lajeng impenipun menapa? Lah, iki mau sejatine aku bakal paring pangandikan kelawan kowe. Nggih. Kemaringipun paring pangandikan menapa? Kowe tak kandhani ya. Bakal kelakon penjangkamu, bakal kelakon nggonmu bakal kedunungan sarta bisa mbangun desa. Waton kowe bisa ngupaya kang aran Kayu Kastuba Mulya. Kayu Kastuba Mulya? Iya. Kowe dadi srana syarat wangunaning desa ing kemapan ana ing panggonanmu. Yen kowe bisa nggayuh Kayu Kastuba Mulya, mbok menawa kowe bisa sak traju sak babak karo Raden Werkudara siswaku nduk nalika semana. Lha madosi teng pundi niku? Niku toko kayu do enten mboten nggih? Nek Kayu Kastuba Mulya kuwi dudu kayu sak lumrahe. Ning kayu kuwi kayu duweni daya. Kayu kuwi duweni kekuatan. Kayu kuwi kayu sing malati. Sarta kayu ing saben wong ora duweni. Ya kuwi Kayu Kastuba Mulya. Terus anggenipun ngupadi wonten pundi? Nah, kowe tak kandhani. Kayu Kastuba Mulya kuwi papane ana ing Gunung Candrageni. Waton kowe bisa munggah ana ing Gunung Candrageni, iso nggayuh Kayu Kastuba Mulya. Apa ingkang mbok jangka bisa kasembatan? Pembangunaning desamu bakal ngrebda ngrembaka para kawan Bagong. Kakyatri sang kapirangu rinangkul kinembet kembet. Dosang reknaning bawana ya si tukang walang ati, ya si tukang ngenasing tias, ya si tukang kutu kering ing Gunung Candrageni ini pundi? Gunung Candrageni kuwi sak pinggire Gunung Mahameru. Kuwi mapan ana ing ana Tibrasara, kowe munggah ning Gunung Candrageni. Ing kono ana wujuding kawah. Kowe nyemplunga jroning kawah. Kowe modar iki engko. Nuwun sewu. Kula mlebet wonten telenging kawah. Kowe mlebu ning telenging kawah. Mengko jroning kawah kono kowe bakal nemokake wujuding Kayu Kastuba Mulya. Nun sewu, napa kula mboten pejah Bagong? Kowe kelingan ora Werkudara? Ora ana jamak lumrahe wong kang padha ngias karo pengendikaning Begawan Durna. Wong akeh wong kang ora padha percaya karo Begawan Durna ing atase golek ngelmu kok nyemplung telenging samudra. Nanging ngelmu kuwi papane menyang ngendi papan wae. Waton percaya kowe karo gurumu mesti kowe bakal entuk ngelmu. Kowe entuk ingkang ndok jangka, kowe entuk ingkang bakal mbok gayuh. Oh nggih. Nggih ngestakaken dawuh. Nek wis mantep ya mantep, yen iya ya iya, yen ora ya ora. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Kuwi kudu mbok cekel sing kukuh bako. Nggih, siap. Wani ora? Wonten. Nek nyemplung kawah wae wonten pun mboten napa-napa. Kula urip ya mung doyak-oyak dep kolektor kok. Lha wong kula nyemplung telenging kawah wae malah entuk ya kelakon mulya, ora entuk ya modar teng mriku mboten napa-napa. Bagus. Yen pancen kaya mengkono kowe mangkat to. Dina iki dina ingkang prayoga.
Dina iki wektu ingkang apik tibane ratu yen napa engko gayuh bakal iso kasembadan. Nune nggih ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit penembahan matur sembah nuwun yen sampun paring ilmu kalian kula. Oh iya Bagong wis ora dadi ngapa. Ana ki ana partai kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ndara Satama kula nyuwun pamit. Ya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nune nggih sampun nggih penembahan. Oh iya Bagong tak sangoni puja sesanti. Nereng sambi kala sak laku jantramu. Muga-muga kasempatan penjangkamu. Nyuwun pamit tambahing pangestu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Ponokawan Bagong. Panalingane loro majaring ratri pinenggak jangkanira kapisanan aning perang Bratayuda Kakang Mrembandurna disuwitani abdi wae. Sampeyan le paring ilmu kok ya kaya-kayane kuwi lahir batin. Nek ngoten pancen cetha nek Kakang Mrembandurna niku lahir ndedheple teng Astina nanging batin sampeyan ngrangkul marang para Pandhawa. Oh, mangke rimpin to Dipati, mangke rimpin. Sampeyan niku nek mboten ngerti niku mang takon aja sok nemtokke manut karo ati sampeyan dhewe kok ndak ora apik kedadeane. Lah nyatane kula ngerti sampeyan menehi pusaka wujuding kayu kastuba mulya. Nuwun sewu, kayu kastuba mulya niku kaya ngapa kaya ora tau weruh. Lah kok iso ngandhake papane. Sampeyan wau kula rak pun jawil karo sampeyan to, Di. Pang meneng mawon iki enten srana. Sampeyan ngerti mboten Bagong niku sapa? Bagong niku anake Semar. Monggo Bagong niku ora kedadean saka sing gawe urip niku mboten. Nanging Bagong menika dumadi saka ayang-ayangane Semar. Mula Semar nika pancen kondang ora duwe ayang-ayang mergo ayang-ayangane Semar niku dadi wujuding Bagong. Dadi nek Bagong niku mengke tekaning pati, Semare mesti uga bakal nelongso atine. Gedhe-gedhene bakal tekaning pati Dipati. Lah. Bola-bali nek Ponokawan edan le mlaku medal Jawi kala wau mepet kula jebul sambi nyopet dompet kula. Wah, lah KTP barang ilang. SIM kok SIM. Barang ilang weh. Bagong iki nek pancen kon kaya ngono ya printere ra jamak-jamak. Pancen arep mlaku adoh mula tumuli golek sangu kok nyepol dompete wong liya. Oh, Dipati, pripun? Bagong munggah wonten ing Gunung Candrageni ora ana ing bakal bisa bali urip. Mesti bakal tekaning pati. Nggih, kula ngaturake panuwun. Lah, kejaba saka niku gandeng kula wis menehi dalan. Mula sampeyan ya kudu makaryaning ing abdi kepatihan pripun Kakang Mrembandurna. Kurawa mangketapke Bagong dilimpe ning dalan, pateni teng dalan. Upama mengko munggah Candrageni Bagong ora tekaning pati, ning nek Kurawa melu gawe srana pati ning Bagong niku luwih becik lan luwih prayoga. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nek ngoten kula tak medal njaba
Kula tak ndhawuhi para sata Kurawa laku dedemitan yen perlu Bagong dilimpe dipateni pun ngoten mawon. Bagong mati Semar pepes ora duwe kekuatan. Semar mati Pandhawa ringkih. Matane Pandhawa angel mijet wae nganti suwe banyu sinaring. Kula nyuwun pamit Kakang. Nggih, ngatos-atos di ngatos-atos. Kanjeng Rama mesinipun paduka mboten gadhahi tumindahing kados mekaten menika. Wes utama ya kaya ngene iki wong sing kudu mbelani karo sesembane mongko janjane geseh karo atiku. Ya wis ben ora apa-apa wong nyatane aku ya ming dadi srana. Wis mengko perkara dosane tak tanggunge. Iki kabeh mung goleke kamukten kowe ya Kersa Tama. Nggih, ngestaken dawuh. Kowe dadi sawiji karo para sata Kurawa yen perlu bisa gawe srana patine Bagong. Lho nggih, ngestaken dawuh. Bubarna para cantrik mangyu dijangganke padha mangarsama. Pun bapa wong atuamu nedya manjing telenging pertapan. Lho nggih, ngestaken dawuh Bapa Penemban. Kaya wis ora ana dawuh maneh, Ger, anak Wasatama. Purna gatining pananggilan. Sang Pinandhita arsa kundur ngedatun jeluk saking dampar kencana kinampit gambaran gading. Kadhiraken sangganing Perumbahan Cedi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil patraning keprabon gawe setengah saking Mandura tindak nyosri Naranata lamun ngatinon saking Mandura kaya tansah katon bebayaning marga